pancen kaya mengkono Yayi. Kuwi tenan Kang. Godhoyitmu piye? Sumurupa ya Di. Yen si Adi tetep ngoyak kelawan Titis Widawati bejo kemayangan sing dadi uripmu. Karana dina iki Titis Widawati lagi cedhak karo aku. Lho, arep para pepunden lan sinengkuyung kelawan para bebrayan agung. Kabeh para kawula wis padha sarujuk mbok menawa si Gatotkaca kang kadadekake Senopati Agung negara Ngamarta nggir Buma. Boten idep Kanjeng Rama. Ingkang baku kula boten condong, Buma boten rumajang yen to si Gatotkaca ingkang kadadosaken minangka Senopati Agung mapan wonten ing negara Ngamarta. Mila sowan kula wonten ing negara Dwarawati namung nyuwun senjata pitulungan. Kados pundi cara paduka? Kados pundi reka daya Kanjeng Rama? Ing pamrih kang putra kula pun Bama Narakasura saged dadi Senopati Agung mapan wonten ing negara Ngamarta Kanjeng Rama. Ngudarit yaslariwut Urawate arawat wawati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngumalati tanwande pinaradi bloko kacurnan kang hambek juti anakku bocah bagus nggir Bama Narakasura sumurupa mbok menawa dina sakmengko para dewa, para Jawata bakal matedhakake wujute kanugrahan. Kanugrahan mau wujute Wahyu Senopati kang aran Wahyu Topengwaja. Wis kinodrat ing jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa. Mbok menawa sapa wae kang kecondhokan Wahyu Topengwaja ya Wahyu Senopati iki bakale dadi Senopati Agung mapan ana ing Praja Ngamarta. Kamangka dina sakmengko calon Senopati Agung negara Ngamarta adimu si Gatotkaca lagi nandang raga, tegese Gatotkaca lagi lara. Madal saliring usada ya Kanggawa Bama Gatotkaca lara Kanjeng Rama ya pancen bener kaya mangkono Bama. Alatya hi oh hi oh hi oh hi oh hi oh hi oh
Sina karta mrehtar tantu tantuning utama titi tetep dadi pangobaning Paladya. Gatotkaca nandhang raga Dewaji, pancen kaya mangkono nggih Bima. Tegesipun menika sampun dados sasmitaning Gusti, mbok menawi alam menika mboten condong karo si Gatotkaca. Sampun cetha ngeglok kang tanpa warana. Bilih Gatotkaca mboten kedrajatan dadi senopati. Tumrap Wahyu Senopati ugi winastan Wahyu Topeng Waja. Kanjeng Rama, babakan Wahyu Senopati kalian Wahyu Topeng panjenengan dika Rama Dewaji. Kados pundi egoh pratikel paduka Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna supados ingkang putra kula pun Bama Narakasura ingkang saged nggayuh Wahyu Topeng Waja kala wau. Satemah Bama Narakasura saged dadi senopati agung mapan wonten ing negara Ngamarta. Sanes si Gatotkaca Kanjeng Rama wonten paribasan anak pola bapa kepradah. Menawi mboten jenengan dika pinangkani, menawi mboten jenengan dika turuti ingkang dados pasambat kula, ingkang dados panyuwunanipun kang putra kula pun Bama Narakasura, negara Dwarawati mriki badhe kula biyuki batang sayuta. Nata Kresna lan hangandika, duh Yayi Prabu Hayu sungkawing tias mulat solahe ngarinira. Iya jagat iya dewa ya Bathara. Ana tetembungan anak polah bapa kudu melu kepradah. Ketan gedene tresnaku marang anakku Bama murih Wahyu Senopati bisa cumandha marang jeneng sira Bama Narakasura. Ratu Dwarawati Prabu Kresna bakal munggah marang kahyangan Suralaya. Nyadang kang sarta hanyadong tumruning Wahyu Topeng Waja ya Wahyune Senopati. Muga-muga apa kang dadi sedyane anakku Bama Narakasura anggone bakal duweni gegayuhan kepengin dadi senopati agung mapan ana ing negara Ngamarta bisa kasembadan ya nang anakku bocah bagus, bocah Jentara Bama Narakasura.
yaksa gora rupa ora sedeng nalendra yaksa alaku gambira marang ngisi siung metu Prabowo goro mawak lian lesus haprake hampo bojleng iblis laknat kece wali kece sadat setan wali kobra sing tak sawang sing sowan iki kaya Kakang Boma Narakasura saka negara Trajutrisna padha becik sak tekamu ya Kakang. Adiku Yayi, adinipun Kakang Yayi Godayitma iya. Wilujeng niskala lakuku taklimku wae katur ya Yayi. Ya. Kakang Boma Narakasura wis ndak tampa. Janur Gunung Kadingaren. Kowe prapta ana kene katon sumengko pengawak Badra kang mawa gita kang amengku gati. Mangkene ya Yayi. Ripalungguhan iki aku bakal takon karo Yayi Godayitma. Takon babakan apa Kakang? Ngene. Ing dina sakmengko apa jeneng sira Yayi Godayitma isih pengin ngrabi Titis Widawati? Oh alah Kakang. Ngono kok dadak ditakokke barang ngopo to? Urip patiku sing tak ajab kuwi ya mung Widawati. Kowe ngerti prasetyane atiku to, Kang? Aku iki yen ora karo Widawati, Godayitma iki yen ora rabi karo Titis Widawati, aluwung ora, Kang. Apa pancen kaya mengkono, Yayi? Kuwi tenan, Kang. Godayitma piye? Sumurupa ya, Di. Yen si Adi tetep ngoyak kelawan Titis Widawati bejo kemayangan sing dadi uripmu. Karana dina iki Titis Widawati lagi cedhak karo aku. Lho, karepe Kakang Boma piye? Ngene. Titis Widawati dina sakmengko mapan ana ing negara Ngamarta. Ya kuwi ana kasatriyan Madukara. Garwane Paman Janaka ya Paman Arjuna jenenge Wara Sembadra kuwi Titis Widawati. Weh lah dalah. Jebul isih bibekmu dhewe to Kang Kapara Nyata Godayitma. Ya. Yen pancen kaya mengkono ndak jaluk ya Kang. Bibekmu tak rabine dina iki. Ya. Perkara kok jaluk gampang ketemu mburi nanging kabeh mau ana pitukane. Apa dalan kang kudu tak tempuh, Kakang? Ngene ya, Yayi. Dina sakmengko si Adi sak biyantuwa marang pun Kakang. Carane bantu wektu dina iki aku bakal tilik adiku Gatotkaca kang lagi nandang raga. Nalikane iki mengko Gatotkaca lena empakno sing dadi permana jatimu. Gatotkaca tumuli enggal patenana. Yen Gatotkaca mati, Janaka bakal bingung krana Gatotkaca mono anak mantune Paman Janaka. Ngono, Kakang. Ya, pancen kaya mengkono. Yen Janaka bingung, bakal ngenes sing dadi pikire. Yen wis ngenes pikire, bakale mati sak rampunge kuwi Titis Widawati dadi kukupane adiku Yayi Godayitma. Halatya. Bi o
Matur nuwun ya Kakang, matur nuwun. Ya Yayi padha-padha. Yen pancene kaya mangkono, pun Kakang bakale nyuwun pamit. Ya Kakang. Mengko tak ngenteni lenane bocah Pringgandani si Gatotkaca. Janji Gatotkaca bakal tak arah sing dadi patine. Sisan gawe Godhayetma bakal gawe geger, gawe gendro, gawe kisruh para satriya satriyane tanah Jawa. Kanthi cara iki muga-muga kasempatan aku sesandingan kelawan Titis Widawati ya Kakang. Anak Angger Buma Narakasura, kula ingkang paman Patih Pancatnyana anganti-anti kang sarta angantu-antu rawuh paduka saking negari Dwarawati. Kados pundi nggir? Jengandika sampun matur dhateng Kang Rama napa dereng? Babakan menawi jengandika anak Angger Buma kepingin dadi Senopati Agung wonten ing negara Ngamarta. Kula ingkang paman arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggara mentah dawuh jengandika anak Angger Buma Narakasura. Pun paman sampun.
kula sampun matur dhateng Rama Dewaji Prabu Sri Bathara Kresna mbok bilih kula menika kepengin dadi senopati. Sebabipun menapa kok Boma ratu ing negara Traju Tresna kok ngongso kok ngoyo kepengin dadi senopati? Sebabipun menapa nggih? Ngaten paman. Kula menika bethekipun kepengin ngluhuraken lan ngaromaken asmanipun Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna ing Dwarawati. Dal sampean pikir paman. Para pepunden Pandhawa kalian Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna menika ibarate kreta jaran sak kusire. Kreta jarane para Pandhawa, kusire Kanjeng Rama Dewaji. Toh awit saking raket supeketing kekadangan ing antaraning para pepunden Pandhawa lan Kanjeng Rama, Boma Narakasura kepengin nyambung sejarah menika. Kula kepengin nglajengaken sejarah menawi kula mangke saged kasembadan dadi senopati agung wonten ing negara Ngamarta. Tartamtu mboten namung bondo donya negara kula Traju Tresna mriki. Nanging nyawa kula inggih badhe kula udhakaken dhateng para Pandhawa ing pamrih ampun ngantos surem sirap kajayanipun para Pandhawa. Nuwun inggih, Ger. Menawi menika tumuju wonten kabecikan keng paman Pancatana namung dederekan jurung, Ger. Nanging Kanjeng Rama paring dawuh paman. Wekdal dinten sakmangke sedaya para kawula ing negara Ngamarta sampun condong lan rumajang. Mbok bilih si Gatotkaca ingkang minangka dadi senopati agung mapan wonten ing negara tawa Gatotkaca nedeng lara. Mboten saged nglawat saya nambahi rasa percaya kula mbok menawi benjang sing dadi senopati niku Boma dudu si Gatotkaca. Nyatane durung dipilih wae wis lara. Gatotkaca niku nggih. Gatotkaca durung dipilih wis lara. Durung dipilih wis lara. Mbok menawi ragate kurang, nggih. Ora perkara ragat, Paman. Oh mboten dalah mbok menawi ya, Dok. Mila rasa dadak kesuwen sampeyan kiratke Wadyabala Traju Tresna mang perintah tumuju mapan wonten ing negara Pringgandani. Inggih sendika dawuh, Nger. Surak gotong royong minangka tetenger budhaling wadya. Budhal dina iki Paman Pancatnyana.
Hei.